neh nek ora nyatuti ngono ki apik neh. Sing nyatuti iki sapa? Iya, mbok cangkeme sing apik. Nek ora posisine aku kesel lho iki. Jenengan nyatut mboten? Piye? Nyatut ora? Ora. Ora ya wis. Ora ya wis ning lambemu ngarani. Iki wis ora ndagel iki wis nesu tenan aku. Lah ngopo nek nesu tenan? Aku ngunake kaya ngono ki padha karo aku tok kira nyatuti dite kanca-kancae. Wis Gong, sabar Gong, sabar. Sabar apa? Sabar ana watese. Kulon Progoe duwe wates kok. Lah ya diaturake mengko ndak wektune entek le. Ayo. Sing kepareng nyuwun sapa iki mau Mas Prastya? Ya, iki ya dijaluk meneh dite iki mesti. Ya iya. Nek ra tak slempitke ngisor asbaken iki ndak kabur. Ha iya. Ya ditaturke. Ayo Mbak Tatin, yo sesideman, jumeneng. Heeh. Dengaren dek ora ngantuk ya. Ora ngantuk, pendapatan malam ini lumayan banyak kok. Kula ora tau ngantuk ya. Nek sepi ae ya. Wah, aku sing tereran-teran mbuh iki kena dayane apa kok. Awakku ya dilolosi otot bebayune tenan. Heeh. Mergo aku mlebu pekarangan kono ana tulisane makom jonge modar aku. Heeh. Ciri khasku pokoke. Pun permisi dereng. Oh wis kok ya nderek assalamualaikum wis muni aku. Heeh. Ya. Dadi jenise ngantuk. Sesideman, Jenise ngantukan. Ora ngantuk tekan biar aku tetepan yo ming bola-bali iki liat-liut. Heeh. Ya wis ora aneh kok Gong wong aja kok kowe. Kanca-kanca iki deloken to. Mripate melek ning nyawane wis muntuk-muntuk. Nyawar turu kuwi lho. Heeh. Wis omong wis ora gelem ngangkat lambe iki wis ora kuat. Nek dijak omong kancane piye kan garapane apa wis mlakune wis wis mlakune serpok-serpok enem wis. Sesuk libur terus. Iya, wah jan. Kok meng sedina to, Pak? Hah? Kok meng sedina? Ayo selone ming sedina kok ya. Sedina kuwi dimanfaatke sing saapik-apike. HP di silent pateni. Aja ana sing wong ngebel. Ngaso. Heeh. Ngono nek nglilir ngundang tukang pijet. Heeh. Adus terus sore turu meneh ditutuk-tutuke. Heeh. Pun. Wis. Nek ra digriseni bojomu. Lah sing bahaya niku. Mumpung nang omah, Bu. Kaya mesti ngapa? Kepro watu sisan kowe. Ora kena diganggu. Ha iya, aku ya ngono. Aku nek muni prei pindah omah. Wul. Ora nang sewon aku, ngulon nang Sedayu. Turu nang kono gloso, glundung-glundung. Heeh. Lagi makler kirikku njegok. Wuh ayo. Keganggu. Ha iya ora apa-apa ngingu-ingu wis diniati ngingu-ingu. Barang saiki arep tak culke, arep tak kekke wong, bojoku dipenging, ayo wis aneh wis. Heeh. Ayo tok nggo apa to, Gong? Nggo jaga malam. Oh, wah iki malinge semene kok iki. Malinge semene. Sing endi? Lambenan putih iki lho. Nek ngerti aku ora nang dalem terus do griming. Aku wis kuwatir kok penabuhku Adayasa gamelan ki njukuki nggonku apa ya aku. Ya ora kok ya do nyelengi tuku dhewe-dhewe kok. Iki arep tak cek sing demung slendro kok nek ora ilang wah genah santosa iki. Heeh. Wiwitane Anderek sang sowan menyang
saking wukir swara kurang pramana ning wasis nyatut jenengan to cok nyatuti ngene sapa ning sing klambi putih iki aku nyatuti ngene wiyagane Pak nggih walah tin bondo donya ki nggo ngopo to tak takon aku lan jenengan ra butuh lho ya butuh sing jenenge wong urip ki ora bakal ora butuh bondo donya heeh ditumpuk nganti tumpuk gunung kae ya sesuk ora kanggo percaya aku ha iya wis iso nglipur para rawuh akeh banget ngene iki sak rasaku wis seneng tanpa apa-apa eneng turahe aku ya matur nuwun dene ora ya aku njupuki nggone kanca-kanca kok sik to kowe iki iso omong bondo donya apa maksude iki meng sak anane nek aku ki wong ora tau piye-piye kok oh iya nek ana sing ngarani waduh kae bagong duwite mbok sak gunung ketur apa gunung ketur iki kampung ora mblenduk blas ha iya Gusti iki amaha adil heeh kadang kala ngene contone kowe nyekel kowe nuwun sewu misale kowe iki meng wong nganggur kowe nyekel dit 15.000 aku wong nyambut gawe nyekel dit 15 juta iso kok enteke bareng kuwi gedene sing kan kuwi lho adile sing kuwasa nggih tenan butuhku luwih akeh butuhmu mung luwih sithik wis cukup aku nek ora akeh ora cukup ngono kuwi carane itung iya renggong iya padhake ora kok tekan kono brung ngono kuwi iki kowe 15.000 dienggo sesasi cukup aku rung karuan 15 juta nggo sesasi cukup iya ngono kuwi adile sing kuwasa mula beliau itu memberi banyak tapi beliau juga mengurangi akan banyak juga oh iya ya pokoknya intine bersyukur apa bersyukur ya kowe niba tak syukurke lah piye to bersyukur lek dikek rezeki lho pira-pira bener apik nek ya apikne nek ora nyatuti ngono ki apikne sing nyatuti iki sapa ya mbok cangkeme sing apik nek ora posisine aku kesel lho iki jenengan nyatut mboten piye nyatut ora ora ya wis ora ya wis ning lambemu ngarani iki wis ora ndagel iki wis nesu tenan aku lah ngopo nek nesu tenan aku ngunake kaya ngono ki padha karo aku tok kira nyatuti dite kanca-kancae wis gong sabar apa sabar ana watese kulon progoe duwe wates kok lah ya kuwi nggon aku nggonamu sakarepmu nggonamu tenan apa udu lah ya kulon progo nggonamu to heeh delok meng perkara ndelok kok njur ra sida nesu aku iki nesu nek diduduhi mbok aja nesu-nesu ngono lho aku ki nesu kaya ngopo nek diduduhi terus ra sida nesu gelo ngono kuwi lah ora wah awak kesel ki aja dienggo nesu ngono malah pikirane ora apik darah tinggi stroke lho medun medun darahnya kan medun iya kok ya ngapa kok rasa ngomongan karo Bagong ya kowe kuwi sing sok nyatuti nggone sinden-sinden mau dit sing tak keke ketan akeh mau ora tok domke to tok emplep dhewe to aku ora tak domke ning aku ora nampa Ndek Ayu karo Ne Bupras lho Ndek Ayu pancen tak keke Ayu lagi kan kudune saya dapat tapi saya enggak iki mau sing tak keke 700 luwe lho 700 luwe kok apa ora nganti 700 ya kene nek arep dimbuhi 700 tak kei aku ki dit nggo apa to Tin lha ndi aku ya arep kok nek duit sik tak goleki gandeng wis ra ono ya ora sah mosok ming tombok kok njukuk nggon aku dhewe atene mayang kok suwe-suwe tekor terus kira terus ke nanggung ya aja nesu-nesu ya ora ya ndelok ngobrol apa delok apa sih
Suaramu lho getokno. Mau tekan ngendi ya? Wis bar kuwi ya, Mas. Oh wis sinden kok kan cerewet ya ngono kuwi. Angungrum marang bendara sang Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemen. Becek patenono. Nek upama ngedhep karo aku tak pateni tenan ya, Tru. Cinten. Ayo kowe kuwi. Upama aku sing tok suwuni ngono kuwi, kowe ndeplok ning ngarepku, luwe becek patenono, slep wis. Rasaku ki ana monggo abrak apa menungsa. Alah omong ra duwe apa-apa kok arep slepke. Hah? Keris iki? Alah kerese ora landhep ngono. Landhep bae ora ngece kowe. Keris kowe tak jlem terus tak. Ayo meng grisi. Ya ora, keris kok grisi mesti tak jlem ngono tak muter-muter ngono. Aduh, ngono kowe. Mungso keris kowe. Lah aku ora tumomo nek meng keris ngono kuwi. Apa? Lalon. Aku cangkeme. Mbok ora caturan karo Bagong. Luwe becik patenana timbang papisan. Iya entuk nawala iki, Tru. Ah sapa? Mas Bendol mengko arep nyumbang lagu. Oh iya. Mas Bendol iki piyai kene mau ngampirke ning daleme SMS. Mangke sak rombongan mampir Pak teng griya kula. Aku ya liwat lan, "Ndhe apa? Mboten gadah napa-napa." Ya wis aku. Iya. Lo ya ditawani kon mampir nih. Jalukmu apa jarene? Sapa? Bendol. Oh piyai kene lho ora ndandol-ndandol medun dikeroyok modar. Nah biasanya ya jenenge Bendol kan meni sapa? Ya terus kesik. Liwat kincange alismu kuwasa Siwaraka
kaya wis sliring-sliring gamelane gong mbok diganti sesuk ah. Lah sing anyar kok mboten dienggo napa ya, Pak? Hah? Sing anyar. Sing anyar ya nang omah urung iso digawa nganggo truk. Oh. Lah kok mboten iso? Ki mau ana pamundutan saka kru gamelan. Oh. Gandeng gamelane sesuk ki abot-abot kowe kon ngusungi. Mergo didelok lengene iki sing kuat ketoke meng kowe. Lengen kok kaya kempol. Nah, ini nggo ngantil ya lara lho. Mbok coba aku emosi. Oh ya aja sok emosi, mengono kok emosi. Lah sesuk kok lengan kempel iki nek ora bagong ora. Ya ora ana. Ah tenane gedhe tenane. Wingi tak delok nggon foto wingi ternyata Ayu iki kalah lemu. Oh iya. Foto pundi? Foto pas foto karo ning godian kae ning nggone sapa kae. Dipajang ning Instagram. Tak delok wedoan tadi wis. Wis ah. Wis. Urip ana kutha gedhe Srekina ning Pasewatan Busana maneka renggeng Jaipong gentenan meneh